Yat langening kalangyan aglar pandamu uncar tinun lir kekuneng surem sorote tanpa adang ikono bocah bagus kang ngendhek-ndheki nggon klumaku yen ora kleru iki kaya kadangku Yai Permadi. Iya ora kleru sira Kakang Surya Putra ya Kakang Suryatmaja. Ana wigati apa Yai? Ya Kakang sak temene aku ngemban perintahe Siwa Pukulun Bathara Narada. Wanarada nggon maringake Kunta Wijaya ndan mau. Karepe mengkono bakal diparingake marang adimu lanang Permadi nanging kleru diparingake marang Kakang Surya Putra. Banjur aku adawan njaluk bane pusaka Kunta Wijaya. Wah, enak temen muwusmu Yai. Dewa kene ngendika ora kena wala-wali wong sing diparing aku kok kowe banjur Oncah ku njaluk pusaka Kunta Wijaya dan aku ora entuk yen ora marang aja takon dosa garis sapa kang mati. Mati bareng tak wujudi kaning atiku.
Putuku nggih. Ya bala pandom yuk gumulung ing sata kura kambah kungke Srokadite bola dalah putuku ngger aduh kados pundi Sima Narada wangunipun anggen kula badhe nyuwun wangsulipun Kuntawijayandanu boten pikantuk karya namung kula pikantuk wujuding rangka menika kados pundi yang bekulun wong pusaka ing langkung landhep kewala mboten saged nedhasi kayan puseripun anak kula tetuko lajeng menika namung wujuding rangka wis mengkene ya nggih wis ora perlu ndatak gedung-gedung kudu kodrating dewa jeneng kita wis ya mung entuk rangka wis terima-terima nggih ajan mung kuwi rangka niku kayu sing dienggo kayu Kastubamaya kayu Kestuba Jati kuwi kayu saka kayangan kuwi ampuh dayane ya nggih menapa mekaten ya dina iki kayu dina iki mah enggak mrepeki marang Kadang Musir Werkudara rangka iku nggo magas ya kuwi ari-ari tetuko mbok menawa mesti bakal entuk karya meneh ngaten monggo kula dhekaken Siwa Narada